Aja men kowe Surtai. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dusastana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Kok tak nggo nekran sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane beje kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki buktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono Gong, cocok. Si aku tak ora minggat takon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka paparan. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapa Durna. Menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong. Ingkang sowan wonten negari Ndarawati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara. Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh. Yen najan dikapakno wae. Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta, padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene sawanana praja ing Ndarawati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andangu dhateng sawanipun Panakawan kekalih. Ya, Kresna kaya wis ora kurang kepenak prawatanipun Kakang. Panakawan Gareng padha raja sapraptamu Panakawan ning praja ing Ndarawati. Nalagareng nonamit pasang kaliman tabik tinebihna ing lodone Demawahing tawang tuwang linepatno ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang abdi pun Nalagareng kunjuk mersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nalagareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan Batur Drajate. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nalagareng. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan. Nonamit pasang kaliman tabek tinebeng ing Demawahing tawang-tawang. Kowe iki ngopo Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepana ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu karo Bagong dalem. Kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun. Matur sembah nuwun pangestuning ingsun tampan ana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Panakawan Bagong prayogana sampun boten kirang prayogi. Oh Nalagareng kowe padha raja sapraptamu Nalagareng kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu saka 5 Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestu tampan ana ya Nalagareng. Nun nggih sanget anggen kawedatosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan. Menika kados Penemban Durna. Penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Ora tau takjak, bojoku ora tau takjak. Niki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik ngomong ora. Karang kula niki gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sandadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas kemarang kewajibanku. Oh nggih. Bukti kula nggih Penemban. Iya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawedatosaken jimat paripe. Panakawan Gareng padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa.
Bagong padha slamet. Nun nggih, pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Yo, pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndaraning kasantosan. Garing padha raharja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kanca. Pangestuku Tampanono. Nun nggih, Garing padha raharja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjo ya tak tampa pangestuku ya Garing. nun nggih. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya pangestuku Tampanono. Nun nggih sangat anggen dadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu tok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arep dikeki apa nang kraton kok padhake. Ngono Garing. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget ngono iki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng mambekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Waleh menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Cokat ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ingkang sinuwun Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndarawati. Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tenggen dukun ya ora mari-mari. Dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa. Matane kedap-kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk sore. Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi. Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukane segoreng? Ya kula jukake. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temel mongko ora nganggo lawuh, mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Wong ya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu mulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Mula duwe gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Lha ngoten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku arep mikir abot. Ning aku iki ming netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Bathara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana
ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada, mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk Kantong Bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lil awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati. Niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis ngomong kali kula, "Reng, kowe ning negara Ndarawati, terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kalih kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake, terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng, arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Piye to Reng le sumbar iki ora? Bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndarawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel base bosa. Bosa base. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Ndarawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa Penembanduna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu Sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun Sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ingkang putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon, panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagareng. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra
Nalindra arepa menika sesuk bakal gumanti ke Prabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kentrir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng Kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo Kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedibal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akehing Brana Picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akehing Brana Picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan Brana Picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wonge ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Negara Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang nganggo jarik ngibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan. Ya ngoten niku carane ngitung ampun sembrono nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lair batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lair menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lair numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lair bakal sumanding. Niku sing disebut mor misah. Mengkono nara garang nggih. Ning nggih gumantung panjenengan, monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning kentrir monggo. Paringke nala gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petra arep ora patek sugih, ning ya kok seneng atine niku pilihan. Angel sinuwun, angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu merga ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kelangan ati mboten napa-napa. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik leganing atiku. Gembal manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan ala gareng. Ing atase kowe mung drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung batur. Lah kok langap-langap druwi kaya grojokan, nyerwetek kaya bedhe sepun bapak Tegalan ucap barat. Wah, nesu e kok. Wani rasa wedi. Durna to? Nah, wani rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndase.
Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong koclok. Kowe putra Nalendra, Nalagareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa gara? Omongan kula niku ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru, napa wontene. Kula mung kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nalagareng. Nalagareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajating Batul Gedhi Witulukar. Kowe nyolok mripating Baladewa. Kowe ngino karo anakku Semana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Iya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papan? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandrakumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandrakumara ki mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne Nalagareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekel kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sambayang Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis ereng kesel e cuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Ya, aku tak ngetokke sayembara. Ya. Aku tak ngetokke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kulit dening Baladewa? Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi bathange Gareng? Lho. Iki kok bathangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti monggo iki.
Pareng kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring kaliyan Bagong. Mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun satus cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Koko Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Dioji. Kula namung badhe milani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to, kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung awat-awatono wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budal kang padha sebo jeneng ingsun adya nanting kelawan atmajaku Purantawati monggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki. Nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Purna gati ning pananggilan. Sanutasa kondur ngedhaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadharaken sangganing Puromban Jati manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho ingkang putra ing Banjar Junguh. Kundur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhaup menapa mboten? Kula nadhong dawuh Bapak Penemban. Nadyan keputra pun Surtayu cumadhong dawuh Bapak Penemban. Nadyan kula pun Kartomarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh Penemban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Agripun sampeyan lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Lesmana Mandlaku Mala. Itu damel menapa boten Penemban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula kaliyan Anak Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sawanipun Panakawan Nalagaring lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine Anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalikake pustaka jaman Limasada. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ingkang dadosaken perkawis. Tumuli dados gegeran wonten ing parepatan negari Ndarawati. Antawisipun kula kalih Nalagaring, Anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumuli Nalagaring lan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus Anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para sata Kurawa menika ingkang wigati Dursasana. Pripun, Penemban? Iki Bagong karo Garing tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungan sikile. Nggih, ngestaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagaring kalah karo Bagong, oh, Lesmana anakmu nggone bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawon, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Garing niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kurawa mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Garing kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Garing ki mung ponakan, Bagong ki mung ponakan kok wedi diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok.
Kedoke pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupan ning Nun Sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan Bawa Penemban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Ngekeki ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale do ting penyonyo sirahe do ting penjoto. Urang-urang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku menak-enak paring dawuh. Dur, Nun. Dawuh Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus pripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan robengan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen. Nala Garing karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludhu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Garing karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek kanggo tanggon pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Swatama mangkata lho nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat. Sanggeni Maya Wisnu Pratinta. Oh. Kurawa wis damblak-damblak lho, Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane. Aku kawan nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye, Gong? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petruk lalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petruk krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petruk bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki.
Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung kala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong mana-mana jajaran sekretaris para ora minggat glandang nenggala. Modiar aku. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya apa kadhedaning Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk. Aja gelem. Heeh. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana, tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggu lek kene tontonan kok nek ati aku ngapusi, aja dutang kakangmu Nalagareng tangan. Kae ora pangling Bagong. Nggih, nek ana pate. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujake kakane Surape to dongakno kakane menang karo pate-pateke ora. Kersane napa Ndara Pate? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kesuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau? Kula matur Lesmana Prabu Ndarawati nek nganti Petruk ora kelakon dawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patine Ngastina ngwek-wek cangkeme tak wek-wek. Reng, mbok ora ngono kuwi ra. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, Nalagareng suwarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cang-cang budhe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja men kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarma, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Tak nggo nekran sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki dibuktekke sapa
Sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka babar.